Bener rilis ini. Dan nemu nang ndek sampean? Yang wong lor ya apa? Terakhir ge Murni Jaya. Mudune nang ndek gua nanas. Pitu. Oh wis nang ndek sik iki. Ora mak kerjane. Ora nang cilik gimana? Pitu. Terakhir Armatan ini penuh dan iya kuis-kuis nunggu nang hari ini istirahat aku buang ya iya iya. Iya mlebu iki ana keramik sing ora dipasang kae ning kamar. Bae gua motor. Yo udah langsung kan aku duluan iki dua loro. Kamar sing dulu ni ya kalau orang ngarep lawan mau ketok-ketok kaya ngono. Oh, ramping pinggiran tok ning tembok.